Bismillahirrahmanirrahim. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katen bat. Karepmu lho piye? Ya katen bat tak aku kupinge yak pira to? Aku pengen gajah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Jolali tansah liwung ori. Alon-alon sayang. Alon. Ayo bro. Kilo. Yo. Indian dada. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Redi Mbelung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau pagi jenengan meleh. Dok tak apa wis. Kowe ki apa? Iya melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe iki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe iki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Iki berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kalih Lah dalange. sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Jadi gendeng.
Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Heh? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah ki kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besakne Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wau. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Iya, Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, Eh. mboten ngeloke, Pak. Ajar ae, Pak, Mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to jenenge gendeng iki Kowe karepe ngelokne aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah gawe langsung. masalah, Dok. Bres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Heh? Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Heh? Ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becen butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tompo jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepoke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang, Dok. Wis nglancang pripun Kowe to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Loh, Jenengan kok wangel, Pak, jak lho, omong-omong. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong karo sinten? Lho, awak dhewe, karo Pak Disauri? dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Terus napane? Ora trimo. Lho, ra trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku enek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora tak kene le. Ala jere sapa ora iso warga mriki. Bareng panggung rasa wayang aku iso. Lho, lho. Weh. Kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe Kok kowe rumangsa kowe iso dhewe? Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho enten pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis Iki tok? sandingmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Sinden tok. Pindan. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng ning nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya Jenengan- melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bola sapa to kok mbuh piye Aku iki? tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa wae tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nek pancen edan nggih edan. Lho, Nek lho. sampean sing waras ngalau. Ya, aku Ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane Ngoten aku tak lho. ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Gojek. Kula kalih jenengan niku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Pak Oke. nggih. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki? Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing ngongkon omongan? tanggapan sapa sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho.
Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho lah sing ngongkon nglawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe nglawak. Iki ketoke dalang kerusuhan wong iki Lho, ketoke. Seto dok. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe sapa? Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kenek, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan lah ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel. Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan apa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Wis tukang kadung, tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawab no. Lah aku jujur. dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok Met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke, kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae lho. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedhak ben wedi. Niki pun ping ngeten. Pun ping Bangka. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Met yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge Komet niki? Komet. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Pak urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen dereng kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Ngene. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin Met, aku isin Met. Malah nakokno kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kendak kowe muni ndak kenal. Dereng. Kok kowe bangga lho? Bangga. Tak takoni. Jenengmu Napa? sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa nek? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah ngopo? kowe meneng kok. Meneng piye? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi nggih ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nopo dereng kok muar Lah ndek. nggih
wis sombong dhisik. Heeh, Dadi kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo, Pak. Oke. Dodok. Dalem, Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh, di Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama- wau jam 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Oh, anu Bapak, Pak iki. Bapak. Nggih kalih panitia nggih gapyak Sumanak lho, Eh, Pak. apa Estu. salah? Alah nggih sami Lah, sedherek lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dong ora kowe? Ketoke kok PG. PG Apa iki iki? apa? Persatuan Gendeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, Gendeng. kon Lah kowe iki lho ditakoki tenang ora? Weh kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula Dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Alah apa itu? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Ah, Anak saya nomor 1 SD. apa? Dan nomor 2 sudah SMP. Nah, Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Besok wah aku kurang ada. lho kok malah gelintang dhewe iki Wah apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku kadung. Sik to, Pak. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sapa pantes lho. Iya, Lah kula kan pantes lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenengan lho. kali lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadakne klambi kok mesti kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan ya bocah. Alah takono wong sakmene Kowe sak biyane lho. mobil. Lah, nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok sok mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to Mas. Padahal aku celuken. Met komet. Dalem. Lho, lah Enak, iya. ta? Lah aku ngelengo ngono yo iso to Mas. Dodok. Dalem. Sak awake saruwe daklan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha di. guyon tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. Ndasmu mesti gegeden. Wah, sem ibu cah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik, lho. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wadi kula. Iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Kowe ngenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gur ndas Wis tau dinyang. nyekel dhuwit sak M500. Burung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ah, ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya. Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek enek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora Eh? sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho Eh, basa. salam sing apik. Salam sing apik Nggih, salam, keluarga. ya, Ampel alhamdulillah. gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng, Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Sik separo. Aku wis krasa budal iki kudu kejeluk ketemu. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih? Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun
luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa, Pak. Aduh, ngake sing Nembe apik. dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih, Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, Dok. dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprah. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora kok lali urung mau udek. Nggih, dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi, Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong sehat. Kowe rak kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ora mau krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala taun-taun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame, Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho, Jope. Awake dhewe teng Glorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki tahune jenengan, Pak. Taune jenengan, Pak. Ya, Mantap. maksud Mula tahun aku. nyuwun sewu enten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah, ngono enak su. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki. Jare ra- roda dunya. Roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur terus Wangi dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede di apa to, Bek? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu itu. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangil men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye kan? Iya, iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lho ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong ya ora mesti omong. Reh, Kesuwen do. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho sapa to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora ngerti melane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? to? dadi jenengan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya. Sapa? Sapa? Oh, sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah Pak Kadese. Ngerti. Ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah, Sing ndi? lah. Wah teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah. Kayaknya apa jempolmu kok obah-obah? Ini apa? Mungkin nak pun enten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Pilih sing dalu, Pak. Sing ndi sing ndi? Genak ae wis ya kae. Iki sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. belurah nggih, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Yo ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelona Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe kok. ngomongmu ngono. Kowe Mas. ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene.
Sak panggung ning urung tau nyek aku dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC tek mobil. Ya ora umum, Mat. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat taun aku karo kowe ning apa umum kowe ngelokne aku dalang tuwek. Ya ben wae ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Ngene piye? Dalang ready terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut Teko gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Cari satu panggung ku satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu sayuk-sayuk tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok kowe gantengen kowe? Apa rumahmu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalan Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa? Abape badhek ora kaprah. Lah kowe nyapa tekan abakmu? Rene tak ampun dasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo? Aku ngene. kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Kadire sikile dawa seh. Kocrok. Tafu. Gawe Pak Kades sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lah cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat tak aku kupinge yak pira to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Bocah. Jaji. Kancane musuh Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Nggih to Pak nggih? Jelasno. Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gajih tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencerdasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya, Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, presker, Pak. Oh layak. Krasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama ba'du. Lah, Lah Lah kaya wis tekan kono lho. Kok iso tekan kono Kok kula keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak ya. Ya mbah. Adicara mbuh. Duh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika ingkang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Redi nek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni
sinden, campur sari, ugi mboten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. berjalan. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to, kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta melestarikan. dengan kowe meneng to dodo. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Eh? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine iki lho apa? Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan Ate ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh jelek lanjutane. Tasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Nah. bersih desa. Hmm. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Nah, Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa kae bal apa to kae? baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho ta. Desa ingkang baldatun Toyibatun toyibatun warafur warafur gofur. Nah ngoten amin. Loh. Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya kuwi. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing nguni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to emane mantor ati amini. Lah munimu apa? Gofur to. Gofur bakul cilok kuwi. Nggih. Putruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Ingkang ingumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, panenane kathah. Mendone saged dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika. Amin. Anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. dunipun ngampun. Woi. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy Lah timbang kowe Roy dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalang. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih lho kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Dasar komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi apa napa sandang pangan saking bumi. Nggih. Tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang poleak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-men nak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok bring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ning Ngampel Gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape Aku bayangno musunge lho to. Bayangno.
iki pantun jupuk purma kantine. Oh, berarti nanti oleh. Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya perlu kanthi ing. Ayo golek. Ya ndang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Piye iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Apik cah iki. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh, apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi kok, Met. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara Juara. 1 dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Lho. Padha ae to. Tapi kan apik dhewe to, Pak, juara Apik. setunggal. apik. Ya apa men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksude ngene lho, komenti paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya. Paham toh? Paham? Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho Mas. Bisa aja tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Enggak, Jovi? no. Oh iya. Innalillahi. Ora. Kaya MC ke lho, MC Dandut kene, Campur Sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sak Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak. Gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Kenapa tuh? Jebol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel mento nyapo Jare Mas. sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa aja. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kodenya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing kena sepoti sing apik. Yuk kita sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met.
Wah bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe opo? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas lho. Sak, dodo. Siap. Ketek. Ndut. Iki lho, krungu. Iya. Iya. Mas kendang yo apa enek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tunggu nyambut gawe. Lah apa enek bintang tamu kok? Jalanmu piye? Yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak, kompak Kom. ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisini ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten ki jane apa lho. Yo, siap Yuk, Met. kita sambut ada siapa dia? Ah. Sak, dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Pra. Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikek spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon? Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos ngomong tapu tafuki. Merongos wae. Rongos kok iso. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I will yes. Ya Aiwa yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika I Will Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne yo sabar. drum, Oke. Mas, ayo Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Ndang. Ayo Mas, drumnya Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I Will Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo. Aiwa yes. Yo. Hey. Rock. Rock. Aiwa yes. Aiwa yes. Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tegel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tegelane dhewe. Lho lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Ora ngerti piye ampel gading wong Lah iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe gimana ana sih? apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika lho. Judule. I will yes. Lah lagune. I will yes. So jagone turu. Aiwa yes. Eh, Apa enak Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek I will yes. Lah apa? I will ya. Lah ya tak cepet to I will yes. ah ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah kan- Serius yo Aku serius. eh. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yuk, hadirin semuanya berbahagia. Rasa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho, Artis yang berkirut ini, Cow. kowe nemu tae. Riko tak bekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tahu maling barang. Mas. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhir-akhir ra usah. Akhirate ra usah. Udah. Mari kita sambut dengan bacaan Cak Yasin dan juga tahlil. Innalillahi. Ya tenanan. Udah, Ya. cuwokot kupingmu. Maaf. Ya kira. Didilat ya, Pak. Caki kaya nyambik suwe-suwe. Ndang aku yo nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cak Oke. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu. Nyanyi ngene.
Dawn of Soul untuk Anda semuanya. Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Boyo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, wedok. Yo wedok, tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik, nggih ta? Ah, ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Wes tak ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksude kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kekeh, calo barang. Sindene sinten? Loh, awakmu ngejak duit to kowe? Duh, duit ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duit. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemsi kados komet wau? Alah, gek komet rong lahir aku sing MC. Komet tesih embrio Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iku lontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Loh, lah aku terus disepoti lho, Pak. Nang. Duh. Ya sak sirku to. Gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Oke. Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia, Cok. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. Dalu. Dhuwur sewu, mbok bleti keparengaken derek ditepangaken parengesmu sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mama dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Met? Nyabut karep Piye iki. to iki? Namanya cowok tanggung jawab. Aku dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Oh, Kalah kowe, kalah kowe. Vito. apa? Udah kamu sana aja. Sama lho. Rek kene. Rek kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen Iya, tak iya, gawe iya. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh, ngeten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, iki. kae. Ora duwe. Ora apa-apa. Apa mangan beras cek utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Wah, ya? beras sak dhewe 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana sayang? kita akan menemui bahagia. Iya amin. Sebenarnya aku Ki mas Ki.
Ya. Bosok wedok iso kaya ngene. Urung kok. Ben Sebuah lagu buat kamu. Apa sayang? Jondro. malam ini ku tak dapat tidur. Roma ira blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek kowe. Yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Apa iso, Mas? Apa-apa? Weh, semono iki pedhot San. Pedhot. Apa iso? Ayo cak kowe iso kowe. Malah wong mek ngono adewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe Lah, ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sik. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo aja ngisi-ngisingi. Kowe nek ngisi-ngisingi kene Kapok kabehmu lho kowe iki omong aku. Ngisi-ngisini. Ngisin-ngisini. Wes kere budek. Lah yo. Loh, Ora apa-apa ya, Mas. kowe iki lho dilokne. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Gak. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku ngerti lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Urung. Manaan lho to iki. Manakane pitik tapi ya kok jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa oleh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh lah. Mosok. Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah kan wis teko sungkul. Cak koclok kowe iki. Sedan. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu amblek kowe tapok tenan. Ki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. kok gunane Aminor melopo? Yo mbah. Kok yo jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok gak medhot bandulan. Bandulan apa? Wis ngeong-keong. Goblok e. Mas tut aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Kathok asale saka telan. Potonganku Wah. kabane opo. Asale saka Gathuk asale saka telo. Yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso diece kuwi nesu, kowe iku gedel ki baleso ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho kita iso terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane iki lho. Lah kok Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang, apa kowe krungu? Malah bojone budek bojone dilone budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah yo. Ora
ora, Dik. Kuwi lagu sing hit-hit dangdut-dangdut lho, Dik. Masa ta? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojo-bojo. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas? C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Api lo tuh api wi. Api wi. Borang Wi ngono. krungu apa le? Oh gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Iya le. Api tuh. Iki kaya Warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe Aku yo kowe background serius bae, loh, Mas. background sing garap kowe sing aku. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sakmono Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mono tuwa. Tak pluruti, tak otuti, nanti kaya gulu kendi. Hei. Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah kowe. Ayo kuwi lho. Kok duwete kuwi. Ora enek sing genah. Duwete kuwi. Oke. Ayang-ayang Mas. Ayang. Ayang-ayang. Kok anyang-anyang. Gak mampu apa-apa. Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lul. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Wis teko malin gundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan Awake menyanyi. dhewe dagelane penak-penak ya. Iya toh. Dalange kaya lho nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak yang paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Lek nyapa? Iso nanggap tapi ra iso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli Kula wakili sapa? sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, Pak pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas ngajak bojone dadi rawani. Wis tak jamin ra ngarawani. Iya. Masuk. Pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Yuk, siap. Yuk bersama Elek Yo Band. Campur sari. Paps. Cak Dodo dan juga ada siapa? Sakti. Ada Putri, ada Dodo. Oh, Putri. Ada Winda, ada Cak Komet. Aku
ndak lumrah, ndak umum. Nggih. Makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Oh, sakniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan Velocity. Lho. LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ha. Ai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Oke. Iso golek Bisa pangan. ya, Golek Dek. pangan. Oke, Siarnon. siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmu sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai maiku. Apa? Maiku. Waduh. Mic bank. Iya. Nek ora sampe waca MIK KE ngono kuwi. Lah kedae pripun? Mik ngono tok. Mik. Pakai mik, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih, Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radok kowe Lah, radok. kuwi jeneng Amerika mau. Iki tunggale IY Yes. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawane ondo. Ah. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Langsung Londo. Duwe anak jenengno Londo. Londo. Anane sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki dodol jeruk. Lah iki ya dijenakne gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Ndak. Sing pae bakul watu, sing Ayo, wedok durus. Sing durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lek sing Londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul Nyewak Londo. nyewa nondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing suwae wau. Bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenengno Slamet. ora nyambung ki urusane kon iki, Pak. Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Lho, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadek kok, Dok. Ayo nih Gabriel. Awak. Kayak es tuh. Asik. Ya. Kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Ditolongin dia. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nek ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP nih. Takon sing apik kok. iso. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Om Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh, lulus ya. Ya, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu, Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apik ta saiki. Kalau Dek ini siapa, Dek? Diva. Diva agak maju lah, ini loh agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA, ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Ale. gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-citano. Besok Kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakoni nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak Siapa lagu jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Oh, Lah. itu larian lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih ah. jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready.
Kuwi mbok kon gedhe piye kuwi wis bengkarokan kok iso gedhe piye. Aku lho wis meneng. Bapak lho wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lho wis meneng. Besok kewut. Aku lho wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Jajalan Jawa piye? Aku ora wani to. Wis to jajalan. Oh, lah yo ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku tak dadi-dadine. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Kalau iki jalur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Saged ta? Pintar. Ora ngono balonku ada 5 ya. Balon ada 5. Balon ada 5. Ya. Coba. Garingan sik. 1 2 3. Balonku. Piye to? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Sini to Mas, balonku bener to. ada 5. Lah nek sinden ki yo paling gak aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagone tok. Tak kei anu gayane versi yen ning Tapang ana lintang. Contoh. Contohno ana lah aku nama contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tawang ana lintang ngeten iki. Nah, ning cakepane gak ana bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Ah. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Yo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak ta? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki? Pancene dore langgam ya rada. Meletus kok. Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. Langsung bers ya, Pak. Ora umum to. Langgam halus, Pak. Meletus balon hijau dar. Rek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit. Bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho, pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Endi jal? Kok iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Rupa warnanya. Yo iso lho bocah. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar dar dar. Dar. Tulung ana. Ben. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isu ya. Ulah. Kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya nembang ya, Dek. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Duk. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lek nyanyangan tempe sesuk ae. Kita terus semilir wae. Kita sumilir Oke, edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Heeh. Niki napa? Kowe duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak-anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Nyapa lho kene berbahas kuwi kok. Oke, tak angen-angene Maneh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Iter sumilir. Kita sumiril, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ora duwe isin, ya. Ora saya isin-isin. Ayo. Tunjukkan. Met. Kersane kena batune entek lak meneng. Sedot. Wah, hebat.
Lesno Cayu. Ya, Dika Gabriel. Ada Diva, Ampel Gading bergoyang. Masih ada cantik-cantik. kasih dok, Mat. Injih, macange Mbah Limbo. Mentil mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Aranipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat. Nggih. Kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha. Nggih. Bokonge padha. Lho lho.
Jenenge nate ngukur bokong barang niku. Ora maksud iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh, nggih kira-kirane lah. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, ya. Ya. Kayak kocok kowe. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok lek kadung gelem kok. Nggih, lujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya arep ning kono jog ning mburi terus nyerana to, Mas. Yo kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriko. Gak kene kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mesti daya. Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Riyen to. Biyen dari Jenenge Asongan. pipis to, Bang. Betul. Umpama pipise ya kok percaya. Lho iki ruwapet kok. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku gerigi. napa? Dhewe antek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Gerimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Sapa lho sing Bergerigi. ora germes kok nyapu germes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Grigis sing grigis. Kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing ana sik kene. Heeh. Yuk. Ral tok. Rale pripun? Oh, rale sing piye tekne? Piye, Mas? Biyen puruke. Mari mawon. Dari mana? Ya. Kancing manis. Alah kok kencing manis piye to? Kencing manis bathuke. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Banyak wangen. Intine kuwi. Ayo Mbak coba. Kari manis kurang manis angyai kuno. Halus. Sio ngis dang rikome kesing kuno. Kari manis kurang manis Apa. Cukup sakmene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitikan cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitikan kene mentok-mentokan mergo kae cilik iki gedhi. Kowe ngerek iki lho contone. Nggih, mangke kula mentoki niki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayang tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene omahku sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya apa ora? Oh, gak lah aku karo Kitri aku mikir omah ndi no aku. Ya kok gawe Lah aku sing cilik-cilik. menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong lanang kok iso gak duwe. Ora. Diobane tiket ampel gading Mas. Yo. Riki. Deket Kristina. Ada.
kasar yo dialus le. Apa tahan Awas dialus nih. Repe, repe. Mak, cedek. Dar. Apa kuwi? Tambal ban kuwi kok iso kaya kuwi. Beda. Hop. kurang manis nang yai kula wis yo wis dong riko kari manis Wis mulai merasuk. Sing penting tetap dalam suasana tertib, Mas. Terima kasih, Bos. Kayak penyalur kan. Aku
Matur nuwun, terima kasih Cak Do. Nggih. Omet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat nggih. jalan. Nggih. Hati-hati nggih. Matur Siap. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga namung Ampel Gading. derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin. tentrem. Amin. Amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambung maneh geger kaya apa